Babu maja fil qiraati fi salatil isya. Qal hadatsana Abdatu bin Abdillah al-Khuzai. Qal akhbarana Zaid bin al-Hubab. Qal akhbarana Husain ibn Waqid an Abdillah bin Buraidah an abihi qal ngendika sapa abihi yaitu Buraidah sahabat Buraidah. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqra'u mau sapa Kanjeng Nabi fil isya ing dalam salat isya. Al-akhirati kang akhir mau surat ini surat Aisyah akhirah bisyamsi kelawan surat asyamsi wa duhaha wa nawiha lan sepadane wa syamsi wa duhaha minasuari bayane ikilah piro piro surat dari beberapa surat pokoknya sing madani wa syamsi wa duhaha kolang dikosopo Imam Abu Isa wa fil babilan ikut tetap ing dalam ikilah bab anil barai utawi hadis kang den critakno saking Al-Barra bin Azib wa Anasin. Olang di kosopo Abu Isa hadis Buraidah tau tay hadis Buraidah sahabat Buraidah lo. Ini bawa Abdullah Ubaidillah Abdullah ya. Aku hadisun Hasanun. Waktu teruyalan teman-teman diriwayat Tuhan Nabi sanging Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa anda saat teman Kanjeng Nabi ku Qur'an mau Kanjeng Nabi pilih syai yang dalam isya Allah akhirat yang akhir bisurati watini maus ing surat watini wa zaitun isya watini wa zaitun yo wa riwayatan dewi riwayat an Utsman bin Affan apa ana usah temne Utsman karena iku ana Utsman ya kroi ku maca Utsman fil isyai ing dalam isya bisuaren ing pira-pira surat bisuaren ing pira-pira surat min ausatil mufassali kang tetap setengah saking pira-pira sedengane mufassal wingi sederangno mufassal yo ana kisarul mufassal Ausatul Mufassal utawa Kisarul Mufassal nahwa suratil munafikin nahwa ngono nahwi suratil munafikin sepadane surat munafikin dawu wa isbahyalan sing nyerupani kila suratil munafikin waruyalan den riwayat wan ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in apa annam saat temene ashabun nabi wa tabi'in qara'u iku padha mau sapa ashab lan tabi'in bi aksara kelawan suwo apa perkara kang luwih akeh min hadza katimbang iki ma dzukira min ausatil mufassal min hadza katimbang iki min ma dzukira min ausatil mufassal wa aqalu lan luwih sithik fakana al amro mongko sak temene iki lah perkara indahum ing dalem munggu iki ashab lan tabin wasiun iku longgar luas wihada ing dalam mengkono-mengkono al-qira'ah fi sholatil isya al-qira'ah fi sholatil isya wa yuqra'u fi isya atau al-qira'ah fi sholatil isya ah aman gak ngantuk aku udah terus delok gak ngantuk aku nek bengi langsung turu bleng malah ngantuk esuk lha saiki aku awan turu bengi turu sejam rong jam ngono ya awan turu. Nah, aku bengi kakan turu malah ngantuk. Pokoke mending awan turu. Wat. Nek ora turu karo turu mending gak turu. Nek turu sediluk malah gak kuat. Biasanya ngono. Malah biasanya gak kuat. Tapi aku kuat. Aku kan mantan pemain melek. Jadi melek memulai saya kuat alhamdulillah. Wa ahsanu syai'in utawi luwih bagus wiji-wiji. Umpama aku ora beratno tahajud ya aku turuku 3 jam 2 jam kuat hatal am. Jadi umpama ora beratno tahajud aku turuku sejam 2 jam kuat. Wa ahsanu syai'in utawi luwih bagus wiji-wiji. Neng sarang kan orang ana sing tahajud to yang yo. Lah soalnya langsung los yo. Dene ibadah sinau yo langsung los. Langsung los. Wa asanu sayin utawi le bagus wiji-wiji. Mosok kowe kalah karo aku wong kowe jenom kok. Ngantuk kok kalah karo aku yo ngisin-ngisini. Nah, aku tuwa ngantukan iki jek pantes. Nek nom ngantukan iki serap pantes blas yo, serap pantes blas. Wa asanu sayin utawi le bagus wiji-wiji fidzalika ing dalem kono al-qira'ah fi suratil isya.
Fi dzalika ing dalem mengkono al-qira'ah fi suratil insya iku ma perkara ruya kang den riwayatno apa ma'ani nabi sanging Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane maruya annahu sak temene Kanjeng Nabi qira'ah iku maos Kanjeng Nabi bisyamsi ing surat wasyamsi wadhuha watini wazaitun isa yo. Qal hadatsana Hannatun qal akhbarana Abu Muawiyah ta'an Yahya ibn Sa'idin al-Ansari an Adi ibn Thabitin anil Barra ibn Azib anna Nabi saat temui Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kuqara maus Kanjeng Nabi fil Aisyah ing dalam Isya al-Akhirati kang akhir pitin maca ing surat Watin wa Zaitun wa qala ngdika sapa Abu Isa Abu Isa Imam Tirmidzi ya wa dzatul hadis hadisun wa hadis hasanun sahih babu maja'a fil qira'ati khalfal imam qal hadatsana Hannatun qala akhbarana Abdatu ibn Sulaiman an Muhammad ibn Ishaq an Makhulin an Mahmud ibn Rabi an Ubadah ibn Suamiti qala ngdika sapa sahabat Ubadah bin Suamit shalla salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha' ing subuh fasakulat mongko berat alihi ing ngatasé Kanjeng Nabi apa al-qira'atu maca. Jadi Kanjeng Nabi pas sholat subuh berat oleh moco. Falam mansorofa mongko semangsane buyaran saking sholat sopo Kanjeng Nabi. Selesai dari sholat itu jenis insyrof. Mongko semangsane buyaran saking sholat sopo Kanjeng Nabi. Kola mongko ngedika Kanjeng Nabi. Ngedikan yang ini saat temen engson aro iku ningali sopo engson. Jadi engko kue ngerti engko nenengin tenahu aro sing muta'adi maf'ul siji, muta'adi maf'ul loro, sing muta'adi maf'ul telu iku sing koyo apa ya. Ini saat temen ingsun iku aroni ngali sopo ingsun kum ing siro kabeh takrauna hale podo moco siro kabeh waro'a imamikum ing dalem burine imam siro kabeh kolang dika sopo ikil Ubadah bin Somit aku dulu awakmu kabeh kok domoco sesuatu nih gini buri imammu kulna kolang jawab sopo sobat Ubadah kulna ngucap ingsun ya Rasulullah wallahi demi Allah qala ngendika Kanjeng Nabi la taf'alu aja agawe sira kabeh illa bi umil Qur'an angin kelawan umil Qur'an yaitu Fatihah tok sing oleh mung Fatihah ning gene buri imammu dadi nek buri imammu maca Fatihah tok nek surat-suratan aja fa ina mung kok sak temene kelakuan iku la salata ora ana salat iku maujud liman kedue wong lam yar qira kang ora maca sapa man biha kelawan ikilah umil Quran sebab nek ora maca Fatihah ora sah iku nek maknane madzhab Syafi'i ngono nek la salata maknane madzhab Hanafi ya ora sampurna ngono ya ora sampurna kok lan dika sapa Imam Abu Isa wa fil babi lan iku tetep ing dalam ikilah bab an Abi Hurairah ta utawi hadis kang den riwayatna saking Abi Hurairah wa Aisyah ta wa Anas wa Abi Qatadah wa Abdullah bin Amr qala ngdika sapa Abu Isa hadis Ubadah ta iku hadisun hasanun wa rawalan riwayatna hadal hadis anggil hadis sapa Az-Zuhri Imam Zuhri an Mahmud bin Rabi an Ubadah bin Samiti anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngdika Kanjeng Nabi la sholata orano sholat iku mawujud liman ketui wong lam yakrok kang ora moco sopaman bipa hati-hatil kitab ing fati-hatil kitab kuala ngetiko sopa Abu Isa wadha utawi ikilah hadise Abu Ubadah wadha utawi ikilah hadis Ubadah wadha utawi hadis Ubadah iku asohu luwe soha awal amal utawi sing diamal no iku ala hadal hadisi iku ingatasi ikilah hadis wal amal utawi kang den amal no iku ala hadal hadisi ing atase ikilah hadis fil qiraat ing dalam maca khalfal imami ing dalam burine imam indaksari ahli ilmi mungguh luweh ake-ake ahli ilmi min ashabin nabi saking pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam buat tabiin wa huwa taikil hadzal qaul iku qaulu Malik bin Anas iku dawuh imam pendapate Malik bin Anas Imam Malik berarti Malik bin Anas berarti Imam Malik iku ora ana hubungane lho karo sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik iku sahabat sing dadi abdi daleme Kanjeng Nabi 10 tahun. Nek Anas bin Malik iku sahabate Kanjeng Nabi sing dadi abdi daleme Kanjeng Nabi 10 tahun. Nek Imam Malik bin Anas iku beda. Aja kira berarti Imam Malik iku putrane sahabat Anas bin Malik ora ana hubungan apa-apa. Wa binil Mubarak lan pengendikane pendapat Imam Ibnul Mubarak wa Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq ya rauna Podone kodake sapa ikilah Imam Malik Ibnul Mubarak Imam Syafi'i Imam Ahmad Imam Ishaq al qira'ata ing maca khalfal imami ing dalem burine ila kila imam
Qal babu ma ja'a fi tarkil qiraati utawi iku bab nerangno ninggal maca khalfal imami ing dalem burine imam idza jahara nalikane banterake imam bil qiraati kelawan qiraah. Iki bab bahas maca Fatihah bagi makmum iki janjane wajib maca Fatihah atau ora. Duo ya hadis wis. Qal haddatsana al-Ansari qal haddatsana Ma'nun qal haddatsana Malik bin Anas an ibni Syab an ibni Ukaimah al-Laitsi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya iku insarafa buyaran sapa Kanjeng Nabi min salatin sanging salat jahara kang banterake Kanjeng Nabi feng dalam salat bil qiraati kelawan ikilah waosane faqala mongko dadi Kanjeng Nabi pas maca salat jariyah yaitu salat jariyah salat jariyah. Wa fi riwayatin itu adalah salat apa subuh ya aib fi riwayatin iku salat subuh ya ning riwayat Abu Dawud iku salat subuh tidak lagi dhewe kitab faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi hal qira'a apa to maca mai sertane hale tetep ing dalam sertane ingsun sapa ahadun wong suci mingkum kang saking sira kabeh anifan ing dalam mongso kang park apa to ana wong sing maca sesuatu ning buriku iki mau faqala mongko ngendika sapa rajulun wong lanang na'am nggih Kanjeng Nabi ya Rasulullah nggih Kanjeng Nabi dadi ana wong maca Fatihah yo pas ning salat subuh. Kala ngendika Kanjeng Nabi ini saat temen ingsun aku liku ngucap ingsun maing perkara ini aku lu ing pengendikan mali unaziul Qur'ana. Ngono ya. Ma utawi apa liku kedue ingsun unazau ngono ya. Hale dikalahke sapa ingsun Al-Qur'an ing Qur'an. Kala ngendika sapa Imam Zuhri. Lho piye le malah do aku dikalahno iki piye gambane gak ngrungokno Kanjeng Nabi tapi malah do sibuk maca Fatihah lah gampangane lah ya maca Fatihah. Fantaha mongko nuli mendo iki tidak melakukan lagi jenenge mendo. Sopo anasu anil qiraati sanging maca ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma ing dalam perkara ya jaru kang banterake Kanjeng Nabi fi ing dalam ya kefailan ya jaru kang banterake fi ing dalam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minas shalawati bayane pira-pira salat bantro bil qiraati kelawan qirahina sami ing dalam mangsane krungu sapa ikilah ing dalam mangsane krungu sapa ikilah nas dalika ing mengkono-mengkono ikilah apa mali unazaul Qur'an min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku memang apa gak kaya ya heeh oleh maca apa-apa pas salat jariyah makmume ya. Kala ngendika sapa Imam Abu Isa wa fil babilan iku tetep ing dalam kilab bab ani bin Mas'ud ten utawi hadis kang diriwayatkan sangge bin Mas'ud wa Imran ibn Husain Mujabir ibn Abdullah. Kala ngendika sapa Abu Isa hadza utawi kilah hadis iku hadisun hasanun wa ibnu Ukaimah ta utawi ibnu Ukaimah allasiu iku ismuhu utawi namane ibnu Ukaimah iku umaratu umarah wa iku lan ten ucapno apa sing diucapno Amr bin Ukaimah ora a umarah tapi Amr bin Ukaimah. Jadi ana sing menyatakan Umaroh, ana sing menyatakan Amr. Warwalan riwayat no ba'dus ashabi Zuri sapa sebagiane pira-pira santri ne Imam Az-Zuri hadzal hadis ingkil hadis wa dzakarulan padha nutur sapa ba'du ashabi Zuri hadzal khirafa ing ikilah pira-pira jumlah hadzal khirafa ing ikilah jumlah dikola ngendika sapa ba'dur ruwat kola ngendika sapa ba'dur ruwat rawin jamur ruwatun ai ani Zuhri kala ngendika sapa as ba'du as apa ashabi Zuhri ngono kena ta ba'dir ruwat ai ani Zuhri kala ngendika sapa Zuhri panta mongko nuli leren atau mendo atau tidak melakukan lagi sapa anas nu soal qiraati ai saking maca ina sami ing dalem mangsane krungu sapa nas dalika ing mengkono-mengkono iki mau apa
Dalika ing mengkono-mengkono ikilah ma li unazaul Qur'an min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walisalan orano iku fil hadal hadisi tetap ing dalam ikilah hadis opoma perkara yadkhulu kang nentang opoma yadkhulu kang nentang opoma yadkhulu kang nentang opoma alaman ing atas wong ro akan berpendapat sopeman al-qira'ata ing maca khalfal imami ing dalam burine imam li anna baba hurairah takrar satu minna hurairah waladhi iku wong ro akan riwayatnya sopa aladhi ani nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam hadal hadis saing gila hadis iki hadis ayo warwal yang riwayat sapa Abu Hurairah ta'ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anu saat temen kanjeng Nabi kala iku ngendika kanjeng Nabi iki hadis e man anahu qol man taisa panunggu salat salat sapa wong salatan ing salat lam yakra kang ora maca sapa man pia ing dalam salat di umil Qur'ani ing maca ikilah umil Qur'ani itu Fatihah ya. Baya mongko utawi kila sholat iku hidajun iku kurang wairu tamamin to. Wairu tamamin tegese ora sampurno, wairu tamamin tegese ora sampurno. Fakola mongko ngedika lagu maring Abu Hurairah sapa hamilul hadisi wong kang riwayatake hadis saking Abu Hurairah sapa hamilul hadisi wong kang riwayatake hadis sapa wong kang riwayatake hadis saking Abu Hurairah sapa wong kang riwayatake hadis saking Abu Hurairah ing pangendikan ini akunu. Ini saat temen engson aku nu iku ono engson ahyanan eng dalam pirang-pirang mongso iku waro al imami tetep eng dalam burine imam. Kolang diko sopo ikilah lagu maring ikilah. Kanjeng Nabi. Iku wiki moco siro biha kelawan ikilah apa umil Quran fi nafsika eng dalam ati siro. Maksudnya mocone siri. Warwalan kuretun sopo Abu Uthman. An-Nahdiyu an Abi Hurairah taqala ngendika Abi Hurairah amaro perintah ni engson sopan Nabi kanjeng Nabi an unadia kelawan yen to undang-undang sopo engson an ihtimal masdariyah ihtimal taf ane tafsiriyah cung ihtimal masdariyah ihtimal tafsiriyah an tegese la sholata ora ana sholat iku maujud illa bi qiraati fatihatil kitab mau tak dedene ane an tafsiria illa bi qiraati fatihatil kitab kecuali kelawan maca fatihatil kitab yaitu fatih fatihah waqtar lan nilai sapa aksaru asli hadi ashabul hadisi sapa luweh akeh-akeh pira-pira ashabul hadis ulama-ulama sing ahli hadis ala yaqra ing ento ora maca sapa rajul wong lanang idza jaro nalikane banter sapa imam imam bil qiraati kelan qiraah dadi apa aktsaru ashabil hadis ya pendapatnya aktsaru ahli ashabul hadis pendapat ulama-ulama ahli hadis nek imame kok banter no qiraah yaitu ning ngene salat jariyah maka makmum gak usah banter banter waqalu lan ngucap sapa aktsaru habil aktsaru aktsaru ashabil hadis ing pengucap ya ya tatabba'u anut sapa rajul sakata til imami ing pira-pira sakta imam menenge imam yo wae ning sakata sakata imam waqati ikhtalafalan teman-teman mandek imam ya iku mau ning balad dolin mandek bar surat terus mandek wis iku lah sing koyo ning ngene Safina waqati ikhtalafalan teman-teman khilaf sapa ahlul ilmi fil qiraati ing dalem maca khalfal imam ing dalem burine imam faro'a mongko neko sapa berpendapat sopo aktsaru ahli ilmi luwe akake ahli ilmi min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in wa man lan wong batam kang sabu sikilah tabi'in utawa ashabi nabi ndi cung ndi mau Waman bantau mu al kiro atai mau cokol fal imam. Jadi ono sing aksaru ahli ilmi ni mau aksaru ahli hadis. Yo ni ahli hadis tidak usah mau cok tapi ni aksaru ahli ilmi. Min ashabi ashab min aksari ahli ilmi ay fikih yo fikih dari ulama fikih itu harus baca ning birin burine imam wabi kelawan ikilah al kiro akhol fal imam utawa hadal kol wabilan kelawan ikilah hadal kol utawa al kiro akhol fal imam iku ya ya Allah ya aku lungi diko sapa Malik bin Anasin wa Abdullah bin Mubarak wa Syafi wa Ahmad wa Ishaq wa riwayatan din riwayatan Abdullah bin Mubarak apa ana saat ini Abdullah bin Mubarak wa iku ngendika Abdul Mubarak ana ta ingsun iku akra maca ingsun khalfal imami ing dalam burine imam wa nasu hale utai manusa iku yakrauna padha maca sapa nas
illa qaumun angin kaum kuf minal kufina kang tetap sangin piro-piro wong kufah. Maksudnya kaumun minal kufin iki maksudnya sing dimaksud adalah Imam Abu Hanifah lan para ashabe sing tidak berpendapat bahwa moco ning gene burine imam baik ning gene salat siriyah atau jariyah iki ora wajib. Maksudnya kaumun minal kufin iki adalah Imam Abu Hanifah lan para santri-santrine, karena Imam Abu Hanifah dan para ashabnya berpendapat bahwa tidak wajibnya seorang membaca Fatihah ning gene burine imam saat imam ning gene salat apa baik salat siriyah atau jariyah, tetap gak usah moco apa-apa wis agranan imam. Yo. Gitu tadi. Di mau. Wa ara laneka dake ingsun anaman ing satemene wong lam yakro kang ora maca sapa man salat tahu. Iku utawi salate man jaizatun iku jaiz. Ai lam yakro khalfal imam, ai lam yakro ai khalfal imam, lam yakro ai khalfal imam. Salatu iku utawi salate man iku jaizatun jaiz. Kak popo. Cara Imam Tirmidzi dhewe karena ashabil hadis gak masalah. Wasyadda dalan berat-berat no sapa kaumun kaumin alil ilmi kang tetep saking alil ilmi fitarki qiraatil Fatihah ing dalem ninggalno maca Fatihatul Kitab, yaitu ninggalno Fatihah wa ing kana salajan ana sapa ikilah wong iku khalfal imam ing dalem burine imam. Faqul mongko ngendika sapa ikilah kaumun la tujizi ora nyukupi apa salatun salat illa bi qiraati Fatihatil Kitab, angin maca ikilah Fatihatil Kitab yaitu surat Al-Fatihah. Wa dawu iku suwijine ikilah wong utawa musolli kana ana sapa ikilah wong au khalfal imami utawa ing dalem sakwise apa utawa iku ing dalem sakburine i imam badabulan padha milih sapa kaumun ila mamaring perkara rawakan riwayat ing mah sapa Ubadah bin Shamit ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qara alan maca sapa Ubadah bin Shamit badha Nabi ing dalem sakwise kan Nabi khalaf khalfal imam ing burine imam. Wa ta'walana nafsiri wa ta'walala nafsiri sapa ikilah Abu Ubadah bin Shamit qala Nabi ing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la salata ora ono salat iku sah illa bi qiraati Fatihatil Kitab. Ya wa bi lan kelan kelakon ya kula ngendika sapa Asy-Syafi'i wa Ishaq wa ghairi ruma. Aduh, sekolah ngantuk, cung. Wa Muhammad bin Hambal ini kufakola mongko ngendika Ahmad bin Hambal, mana kau lina piutai mana nih cewek kancing Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. La sholat awaran sholat iku muncul diman ketemu orang lam yang kurang orang mau coba paman juga hati hati kita. Iku ida karena lali kani ono sopo musol iku ada suci jadi musol. Jadi nih cewek anak Imam Ahmad bin Hambal jadi poin alur ini langsung aja istimbatnya tiga tak lo kok ini Imam Ahmad mana nih nih corok beliau. Nek sing biasa hadis, hadisnya podo. Hadisnya sing duwe sifat podo. Nek salat iku kudu maca Fatihah baik imam atau makmum, iku hadis la salat ta liman lam yaqra bi Fatihah kita. Tapi wajib dalalai arai arai istibat beda. Nek cara Imam Ahmad bin Hanbal iku diarahkan ketika wong itu salat dhewe. Tapi nek salat jamaah dene dadi makmum, dene gak usah maca. Waktu jalan gawe puja sapa Imam Ahmad ya di si Jabir bin Abdullah haitsu qala dene jiko hadis sapa hadise Jabir haitsu qala ing dalem sekirane ngendika sapa Jabir ngendika ning iman utawi sapa di wektu salat salat sapa man rakaatan sing isa rakaat lam yakra hal ora maca sapa man iya ing dalem rakaat di umil kitab di kelawan umil kitab di umil Quran di kelawan umil Quran itu pade Fatihah walam yusolli mongko ora salat sapa ikilah man illa ayyakuna angin ing dalam yenta ana sapa ilaman warok al imami iku tetep ing dalam burine imam. Lho, sing ora oleh nek dhekne jolat dhewe. Dhewe an kecuali dhekne bareng i imam, nek bareng imam ka harus no. Maca kok lan diku sapa Ahmad bin Hanbal. Wa da mung kau tawi iki lha opo? Jabir iku rajulun iku wong lanang kita sahabat Nabi kang tetep saking setengah biro-biro sahabat Kanjeng Nabi tak awala nakwil sapa Jabir. Wajib dalalah Imam Ahmad langsung ke hadis yo. Istimbatnya hadis ke hadis yo. Yo. Jadi Imam Ahmad mentakwil hadis itu dengan hadis yang lain. Yo, ini kealiman Imam Ahmad karena beliau bina suatu hadis yo. Beliau mentakwil hadis itu dengan hadis yang lain. Tak awal nakwil sopo sahabat ikilah
sahabat Jabir, kaulah Nabi Dawud kan dirimu sallallahu alaihi wasallam, Dawud, lah sholatat liman lam yakrok ibadah dari kitab. Orang-orang sholat iku mawujud liman kedua wong, lah terserah nih, kita yuk rasa. Yuk rasa, lah sholatan, coba yuk sulam masa. Anak dia orang Sambora, Imam Ahmad dia ditafsir, nah, Imam Ahmad ditafsir liman kedua wong lam yakrok, kang ramo cosok peman ibadah dari kitab. Ada ada sak temen ikilah opo, kaulun Nabi, la sholat taliman lam yak profi fadiyat kitab ibu iku idakan analikan yang nosokom musolli iku wahdahu suwijine sokom musolli kedeknya sholat ijen kontaro lamir sokom ahmad imam ahmad ma'ahada serta ni iki iya kok ma'ahada serta ni iki lah ta'awwala kaulan Nabi al-kiru atta ing moco kholqal imam ing dalam burine imam tapi imam ahmad sendiri menilai pendapat sing jawa aki iyo moco wae wa la yatruka lan yen ora ninggal sapa rajul wong lanang fatihatil kitab ing fatihatil kitab wa ing kana senajan ana sapa rajul qol fal imam iku ing dalem burine imam dadi aja sampe ninggal meskipun dene dadi makmum meskipun iku dadi makmum dosa ojo al hadasan isa ku bin Musa lan Suriyu al hadasan ma'lun qol hadasan Malikun an Abi Nu'aym rupani wa bin Kaisan anna Musa temeni wa bin Kaisan sami ai umir sapa wa bin Kaisan Jabir na Abdullah yaqulu qali min dika Jabir ngendikan iman buta isa pada urus riwayat mau ya sallallahu alaihi wasallam sapa man rakaatan ing sarakat lam yaqra' kang ora maca sapa man dia ing dal rakaat diumdel ki Qur'ani kelawan iki ngumdel Qur'an Fatihah kala bisoli mungko iku ora salat sapa ahad illa ayat kena itu anu sok ahad iku waro al imam iku tetep ing dalem burine imam olan diku sok aku bisa hadza utawi kira hadis iku hadisun hasanun sahih kira halan loro aku ngebut hadis engko nek pas wis hatan iki awake